mesti bener tumrap kaki guru semono uga sing tak anggap luput durung karuan luput kanggone kaki guru mulane babagan bener lan luput iki mengko kudu tak genahke dhisik wates-watese sebabe apa iso wae sing bener tok luputke sing luput tok benerke apa meneh yen isi atimu mung lambaran gedeng keburu sengit wah kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput ya ora lah to rasain lo sing adile malah diadili iki mengko Kakang Narada kula aturi kendel ampun ngregoni Werkudara bener iku ana telung perangan benere dewi benere wong akeh lan bener sejati lan ing kene ulun nganggo bener sejati kepiye wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa wah yen pancen kandhamu kuwi pancen lahir batin tenan muga-muga iki mengko iso jumbuh lan gathuk tenan saiki wangsul ana pandangan ulun Sena Kakangmu Punta kae kaluputan jalaran umawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwana apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur. Dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa. Mangko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih. Ratu ingkang luhur bebudene merga buktine ya wis ana. Buktine apa Sena? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar drana lila ing Bandalega ing Wati ngendi ana ratu sing sabarane ngungkuli kaya mbarep kakangku ngendi ana ratu sing nyawani dijaluk terus diulungke ya wong Punta kakangku. Mula ramu kalian panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa nyatane ya luhur tenan ambeke. Wah, guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kuwi kita anggap bener apa luput? Monggo. Wah, lah dantenane Werkudara wangsulane tledak-tledha ning kok sarwa mentes sarwa bener. Ngatos-atos lho di guru. Inggih, Kakang. Nanging Werkudara wangsulanmu kuwi luput. Werkudara menika wangsulanipun lepat. Lah, nah iya ta, tenan to. Bener ning diluputke genah golek masalah iki. Wah, ora kencang laweng. Wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Sena, wangsulanmu iku luput dasare apa? Kok kaki guru ngluputke karo wangsulanku kuwi dasare apa? Ya luput. Merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi ulun anggep wani nyahak wani nglangkai panguwasaning Jawata bakal ngungkuli lan ngendih kawibawaning para dewa. Yo sakarepmu nggonmu merteke. Nanging saka pangrasaku lan saka kapitanku Punta kakangku ora duwe niat nyahak marang panguwasanmu. Wah, malah saka pangrasaku Pandhawa kaya mengkono kuwi mau mung budal swati meri srik lan gedhing. Wah, iku wis jeneng genah-genah iku. Wong seneng ora kurang pengalem, wong sing ora kurang penyacat. Wis ora karuan iki. Banjur ingkang kaping 2 Werkudara Puntadewa luput merga wani nganggo gelung keling. Monggo ingkang wenang nganggo gelung keling iku mung para dewa lan para brahmana. Monggo Puntadewa mung drajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggep luput. Gusti aku tak takon. Titiane brahmana kuwi apa? Apa jubahe apa surbane? Apa udenge apa tasbihe? Titikan kabrahmanan ngono dudu jubah lan tasbih nanging pambegane lan wewatekane. Oh, pambegan sing kepiye? Sing nganggo nitik kabrahmanan. Janji ana wong pinter mangreh marang krodaning hawa nepsune dewi.
Ya menungsa kuwi mau menang sinebut Brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginane dhewe. Wujud apa? Wujud hambek suci, sartane sabar lira lega turta hambek berbudi bawa leksana. Yen ngono watak suci hambek sabar ngono mau tumrap mbarep untuk kakangku apa ya isih kurang. Lah 2-0. Pun ngalah mawon, Di, ngalah mawon. Tur meneh Punta kakangku nganggo jeneng Punta Dewalan nganggo gelung-geling kae dudu karepe mbarep kakangku. Nanging kae sing menehi jeneng ya Pandu bapakku sing dandani nganggo gelung-geling kae malah dewa ya kuwi Bathara Darma. Nanging kena apa mbarep kakangku sing mbok luputke? Kena apa dudu Bathara Darma sing mbok salahke? Ayo ora mungkin rombongane dhewe kaya. Ora mungkin disalahke. Kejaba saka kuwi. Wah, mbarep kakangku nganggo jeneng Punta Dewalan nganggo gelung-geling kuwi wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging apa nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Yen ngono iki mung tanggep dadak nglayoni jujolan usuli genah. Nek ana wong jahil karo Pandhawa ora trima perkara jeneng lan gelung, banjur gugat wong jahil mau tok turuti, banjur Pandhawa tok luputke. Banjur Pandhawa tok ancem arep tok hukum sing abot. Ya ora. Pun ngaku mawon, Di, ngaku wae, pun ngaku mawon. Sinten sing usul ngene iki mau? Wah, kaki ngaku sapa sing jahile aku sekadang. Wah, nek kaki guru gelem ngaku aku malah ora apa-apa. Jalaran kuwi malah bakal gampangke marang kabeh apa sing dadi panjakaku. Kita duwe darbi panjangka apa Werkudara? Kuwi dudu perkaramu. Aku duwe panjangka apa kuwi perkaraku. Gage bloko wae sapa sing jahili Pandhawa. Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jahili aku. Jalaran aku wis ngerti sing jahili aku sekadang. Kuwi malah cerah atekan sing dadi sedyane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun. Wah, di belakange mawon Adi Guru. Adi Guru ning ngluputke Punta Dewa niku merga kenapa ngangrui si wanita penggoda. Ngaten mawon. Werkudara. Persajan wae sejatine pancen ana kang mboyasa rujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Punta Dewa lan nganggo gelung-geling. Banjur gugat marang jeneng ulun dening Kang Darbe atur mau ya kuwi Betari Durga Werkudara. Kagiat diwang ginata srukacarayan marang aturira sang Resi Kaneka putra saksana kya nyidikara meleng cipta. Oh, panjenengan niku ados pundi Di Guru? Wah, karo awake dhewe kok nganti kleru-kleru kaya mangkono kuwi. Mbok ya mangke nganggo cakepan sing liyane lah ya saged dadi Guru. Sampun refleks maca Quran maca naskah Kakang Narada. Ah nggih mboten napa-napa pun. Ora leda jare wong adaplok. Aku wis mbedhek kawit mau. Kandhane kok. Adi Guru ki mbok nek wis muni ketekan durga ki jan boh. Wah, apa mesti kegugur luwe-luwe nek muni durga sowan janji wis nganggo klambi ketat. Nganggo kathok sak dhuwur dengkul. Nganggo kathok sak dhuwur sirah. Wah, jan.
Lah, jane iki ya wis pegatan. Neng kala mangsa iso sok diagem dibutuhke. Wah, gandeng wis cetha perkarane. Kanggo njaga wibawamu lan supaya lega atine Betari Durga. Gage ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot. Saiki hukumen aku wong ilahing ya Werkudara. Ulun mung nuruti panjalukmu ya ing dina iki kita bocah papat ulun tetepake nandhang kaluputan. Dene kumawaning langkahe wonang ulun, mula banjur ulun patrapi pidana sing abot. Mung wae sena tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita. Ulun paringi kamardikan milya kita bocah papat jaluk dihukum cara kepiye. Gage milya Werkudara. Wah, nek pancen aku kon milih, aku njaluk dicemplungke ana ing kawah Candradimukha. Wah, caetan iki. Wah, Werkudara caetan. Anggapmu apa? Kawah Candradimukha iki nggon apa? Kuwi nggon panas. Nggon panggedhongane para yitma ingkang wis murut kasedan jati. Nanging ngundha waing pakarti nalika isih urip ana ing jana loka. Mongko panase pitung panas madyapada lah kok kowe njaluk dicemplungke iki edan apa kepiye? Wah, lah iki kacau dadi lendut. Wis dadi awu. Dadi butiran debu kowe kepengko. Wah, wis ben. Tak lakonane. Werkudara, yen mangkono Gage kita bocah papat enggal manjing ana ing kawah Candradimukha tumuli nyemplunga dhewe. Wah, yo. Jlamprong, kembar. Aja wedile, ayo tak gendong nyemplung kawah Candradimukha le. Kencang wis pura pripun Adi Guru menika? Wah, Adi Guru malah namung nggogo kersaning priyangga. Wah, wis. Sampun Kakang, niku pancen penjaluke Werkudara. Nggih. Nanging Werkudara kadang mboten lepat. Malah Adi Guru menika ingkang kula anggep mboten adil. Adi Guru menika nggogo kersaning priyangga. Namung ujar dane karep sone nanging eling lho Di Guru. Ala mboten badhe tumama ing becik lan sakabehing tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang sowan pukulun. Suwan sajak sumengko iki Bathara Indra. Tanpa tinimbalan apa wigati apa? Indra ana wigati apa? Inggih, Rama Pukulun ngaturi uning bilih kayangan geger. Para apsara-apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pangamuing buta ingkang ageng selawan-lawan. Sedaya wangunan dipun rusak temah bibrah selangkrah. Lah rak tenan to.
Nembe mawon kula rerasan. Nes kabeh ing tumindala niku mesti kemawon wonten undu-unduane. Lah niki kayangan ketekan buta ngamuk. Ora taya pripun saniki? Sampun Kakang Narada, Surawati dawuhna marang kabeh prajurit Durandara supaya mbalike lan ngendhake marang buta iku. Inggih, ngesuaken dawuh nyuwun pamit pukulun. Munggah kayangan wani ngrusak wangunan. Kita sapa? Wah, dewa ora waskita. Aku ki Dewa Amral. Nganti gawe rekoli. Kori sela matangkep. Ngono kuwi. Ku arep ngopo? Wah, aku goleki Pandhawa papat tak kandhani. Werkudara Janaka karo kembar tok dhelike nendi ora minggat kelakon mati dening aku. Wah, kekula nguntal malah tak bleki kowe. Aduh. Wah. Hey. Buta gedene semono ora duwe tata krama. Buta kok dadak nganggo tata krama. Ayo kowe Bathara Guru. Ya pancen ulun Bathara Guru. Kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun. Kena ngapa kita iku titah wantalan badan wadak. Mongko apa wis diyu nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral. Ora idep. Ayo Werkudara Janaka karo kembar. Werkudara sasedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumindahe kowe Bathara Guru. Kowe Dewa Nasar tumindahe tak gegulungku dadimu. Aja mlayu.
pripun Kakang Narada? Jebul buta menika digdaya sanget. Ah nyandani kok. Ah wirangan to Kadi Guru. Lajeng prayoginipun kados pundi Kakang Narada? Pun saniki Adi Guru mandhaping Marcapada pados pintos rayan mawon Adi Guru. Kayon kate yuping angin sumyak swaraning kang rengyan samirana maworiris kumrang kandaning puspita hae ana titi sonya madya ratri raras rumadeng akoso bocah bajang gireng angin
Sirping sewang aruka gumantos ing dalu jroning ratri deren wonten ingkang kacarita. Amung sawang pertanggapat ingkang jebul saking Brangwetan dan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dewi tatas ing kamantian dewasane nawau ta wancin wis ngancik gara-gara. Bumi gonjeng mantelungang langit samudra koca sumamburat pindha kinabara banyune kang gunung Lama pangkama watu geni katembuing bayu putra ing akasa kumluduk swara lira gelap sastra kakayon repakadya den babati katembuing Pancawara gara-gara apa to pertandane gara-gara apa hayo gara-gara ing jagating pakliran saking ngurmati miji loro parapat Punakawan Kelurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kelurah Bagong yang sami gegojekan madane ngoro rombo alon harire
Sini Kang. Wis Bang, aku ki niate lek nyuwuk wis mengko sik. Malah di dung dung. Dung dung. Dung dung. Dung ja, dung ja, dung ja. Ngapain Kang? Ora aku lagi pengen nganu apa lagu-lagu hip hop. Wis tekan goro-goro iki Kang Gareng karo Bagong kuwi. Heeh. Sudah sebentar lagi sudah bubar. Nina bobo, kalau sudah bobo digigit nyamuk. Boboklah bobo, oh adikku sayang. Lu dinyanyi malah kluk ngono lho. Malah liar-liar. Kamu kok suaraku kok ngene iki lho. Kayak sekarang yo menempuh perjalanan sing jauh banget kak ya Gang. Iya. Capek yo. Nek dinyanyikke lagu hip hop kira-kira turu ra yo? Ambo. Dicoba wae, Gang. Memeng aku. Ayo Mas Drum minta du ja du du. Nah, apa? Kose hopse. Wah, jan. Du ja ngono. Yo. Nah. Bongkotan diketho tinggal celengan anyar dicolong malih nginjem mantan anyar dientep kala cengking kur syukur wala nang kok becicilan gawa banyu kok bececeran rupane ayu titol eceran ayu rupane gawa duwe jaluk duwe 20.000 nek bab duit aku ra duwe nek ngono aku nana lali aku wisan ya jigur tenan kok mbok wis kong mau marake medhase wong
Gupak. Nah, senang banget aku nek iki. Alah. Wis ora usah diurusi nek Bagong ki wong edan. Ya ora kaya ngono kuwi. Iya. Dan supporter aktif. Gayang temenanan iki. Jan, wis. Ayo arek ngopo? Mau ning lembukan ana sing durung dipinangkani apa durung isih ana? Ngimpi mau. Ngimpi. Aku bar weruh kirekku mau kon terus njuk pengen jegok-jegok ya aku. Seneng banget terus aku gede banget. Gede banget kaya aku. Loh, to. Oh, ora ngono ki. Lho kae sing ana sing muni pakake jeli wae apa? Elek ora apa ngono aja. Engko gaul-gaul sing ngono kae iki. Ya nganu saiki apa jenengane? Ngimpi. Ngimpi. Sing arep nganu sapa? Sing arep nyekar. Lho kae. Lintang Kairo. Ngono. Lintang Kairo. Ayo balintang. Ayo yo. Yo nembang ngipi. Ning ampun ngipi nggih. Nggih. Sinten niku wau sing mundhut, Mas? Kedap. Oh teng HP. Pak sinten? Pak Jo. Pak Parjo. Pak Ahmad Badawi ding ngapusi niki doan niku. Ah nggih. Nggih. Ngimpi nggih ngagem bawa napa langsung niki? Wah, nggih ngagem bawa no. Ngagem bawa. Nggih. Nggih. Ngadeg. Lho aku mung manut request sing mburi. Yes, kae sing ngedram. Breng, bonggotan. Digo nganu sepote to. Ayo sepi banget. Iya. Halo. Halo, Mbak. Oh, jadi gayang temenan iki tenan. Kayang pol. Po diunggahke panggung kowe po? Aja ya. Ngambara ing Kowe kok terus pindah ngopo, Feb? Ah mbok kono duet. mau duet, Mas. Lho kowe. Mau duet, Mas. Ya wes ora. Aja ya, Feb. Hangalangot bebasan tanpa Iki sawangen lehku manah manuk gawe karo mungkur permadi.
wis weruh to kowe. Manuk tak panah karo mungkur wae kena. Lah kok dadi mung semono kebisane siswa Pendhita Durna ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katihasan karo Permadi. Tangkep Jojo kantaran bau genti milang tatu Suryatmaja.
Padhek Jagrakaya Tugu Sinukarta. Tugu wujudan manggon Sinukarta sinungging jrawi-cawi. Lenggih menika Sang Ratu Jimat Dewi Kunthi Talibrataya Dewi Prita. Legek jroning tias dupi mulat dinya sami Bandayuda. Risang panengah pangsah kaliyan Suryatmaja. Jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet. Mulat kekalih Cakaya Jambe sinigar. Kaya datan siwah sarambut sigra lon-lona nyaketi kang sami Bandayuda. Dupi wis saged kagating galih mulat sangat bagus. Dinana sang-sangan ngawa titikan Surya Sumarat mubyar murup. Dadya kelingan lelampahan nalika semana jabang bae ingkang wus mijil saking sarirane Dewi Kunthi ingkang den wadhahi Gendhaga kabucaling madyaning Benawi. Kocap duwi cetha pamawase Dewi Kunthi saha geter salirane brol kang riwe kaya tangkis dadal emut lamun menika jabang bae Atmat Janira nenggih Sang Surya Putra sumrepet kang pandulu tan kinampah dugi taninggalih temasaya doyong dinya jumeneng plak Kawidara Dewi Kunthi. Tanemut Pradasena Sang Dewi Kunthi. Kocap Raden Bratasena dupi mulat. Wah, Kunthi babu kenapa? Kunthi babuku. Babu Kunthi kowe kenapa Ibu? Bratasena adimu Permadi kon seren gone gelut karo sapa kae? Bratasena munduran dhisik. Tak prepekane bocah nom-noman kae. Meraina semubang Iwang Haruna
kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringgani kara sageter kene tuaning gong leru sing bini panca Nger, aja sinenggo tambuh nyatane aku durung manuh. Kowe kuwi sapa? Lah kok wani sumalana lumebu ana ing paguron Sokalima. Nganti gawe gumun kang padha ndelok. Sapa kowe? Inggih, Sang Resi Durna. Menawi dangu dhateng kula, nami kula Surya Putra, ya Suryatmaja. Lare saking Perta Perlaya, kula ngaturaken sungkem pangabekti Peremban. Ya, tak nampa, tak nampa. Kowe sumalana wani mlebu rene sing ngakon sapa? Sing jawab kowe iki sapa? Ora dijawabke ora usah mangkat. Jan. Inggih, saking kekajengan kula piyambak, Bawa Peremban. Kok kendel? Lah kok wani kowe? Inggih saking kaselaknata ling raos manah kula, dupi mulat kawagigan para pandholan kura ingkang namung semanten kasagedanipun. Nyatanipun kasuran mengsah kalian kula, mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima. Nanging jebul kawagigan kalantipan kasantosan keprigelan saged ngungkuli siswa paduka. Lah kok umuk kowe. Umuk bocah iki. Suratmaja, ngene ya. Ya arep kowe pinter bebasane iso ngikel jagat jaring angin. Arep kowe peng-pengan bebasan ora tedas tapak paluring pandhe sisaning Gorenda. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged nimpang. Menang ki lak rumangsamu. Merga ngene, murid-murid Sukalima ki ora mung tak wulang dadi wong kang ampuh peng-pengan. Kandel kulite, atos balunge, ora mung cukup kuwi. Nanging sing tak ulangke ya kuwi babagan tata krama unggah ungguh lan subasita. Sing unggul aja banjur nggeles sing kalah. Nanging aja srik lamun diwarai dituturi. Tur sing kalah ya wajib nututi supaya iso padha. Ngono. Ya wong patrape aja gawe cilaka. Ngerti ya Cah Bagus? Siji wong pinter sing isih gelem njaluk panemune liyan kuwi klebu menungsa sing wutuh. Loro, wong pinter sing emoh njaluk panemune liyan kuwi wong sing setengah menungsa. Telu, wong bodho ora gelem takon ora gelem njaluk panemu kuwi durung menungsa. Mula Resi Durna nek mung tok pameri kadigdayan sing kaya ngono kuwi mau, aku ora nggumun. Aku ora nggumun. Merga kowe ora duwe cacahan. Ora duwe tata krama, bener. Satriya kuwi kudu sugih lelabuhan kang utama, sugih kadigdayan. Sugih kepinteran nanging tetep kudu andhap asor. Kowe kudu andhap asor. Ora kaya dapurmu kuwi. Lagi pinter sithik wae wis umuk. Wis gleleng, wis kemaki. Ora kena diungkahi. Lah umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo aku. Ora ana gunane Suryatmaja.
pancine wus kagat tenjang ayam klura hamalungi bang wetan sumamburat kowe sing jeneng Suryatmaja ya Surya Putra inggih Raden kasinggihan mekaten bocah ngendi kowe kula lare Perta Perlaya putranipun Kusir Adirata paduka menika sinten Raden aku Kurupati pambayuning para sata Kurawa kowe saiki arep nendi inggih badhe wangsul wonten ing Perta Perlaya rasah ora sah mulih isih yahene kok mulih jagongan karo aku wae Suratwaja wiwit ketok keprigelanmu kaya mau kae aku kok dadi seneng aku dadi kesengsem karo kowe bocah kok baguse kaya ngene nggih kesagedan kula namung semanten Raden ora nyatane kowe bisa menang karo Panengah Pandhawa ateges kowe bocah sing ampuh peng-pengan yo kowe saiki tak rengkuh kowe tak rengkuh dadi geneping para Kurawa aja sumlang kowe melu aku kepenak kowe melu aku sesuk kowe bakal tak dadekke tetungguling para ajurit ing Raden Sendika ngesaken dawuh bocah bagus Bratasena lan Permadi anakku murid bocah bagus pon bapa rumangsa bombong bungah lan marem merga nyatane kowe bisa nuruti apa sing dadi kakudanganku lan kowe ya siswa ingkang tuwajuh nggon munggayuh kawruh nanging pigatekno pitungkasipun bapa ya ngger tak kekudang kowe besok dadi pangarep sing bisa diarep-arep dadi pangarsa sing bisa dipercaya aja angkuh mundhak akeh mungsuh aja cidra mundhak ora dipercaya lan aja kendhat nggonmu tansah taberi ngudi ngelmu nek kowe padha sregep taberi nggone ngudi ngelmu kowe sesuk bakal dadi satriya betenging jagat lan tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan Permadilan Bratasena rahayu rahayu rahayu